Pati iki ginolong dadi telung perkara, pati utama, pati madya, pati nista. Lah yang bakal mbok lakoni kuwi pati nista. Pati utama kuwi labuh tumraping bebener, ya labuh negara, ya labuh agama, ya labuh wong tuwa. Mongko labuhe labuh marang bebener kuwi wati utama bakal sinadang swarga dening Gusti Kang Maha Nasa. Mati madya ki mati disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka gumantung tumindake nalika ngalam padang. Nek akeh becike ya bakal antuk kaswargan, ning nek ala tumindake ning Madyapati ya bakal manjing nang neraka jahanam. Lah ingkang pungkasan mati nesta ingkang kita ucapake mau ya kuwi mati nganyut tuwuh golek dalaning pati mongko nerak marang waling Gusti, nerak marang kodrating Wang Maha Nasa. Kowe ora bakal entuk kaswargan. Ning nyawamu ngramyang golek papan dhewe ora entuk kaswargan tinutup lawanging kanugrahan. Mula akeh-akeh wong mati ngendatali murda, mati nganyut tuwuh, mati nglalu, kuwi nyawane manjing ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan.